Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'amal ladhina lih. Fa'amal ladhina. Fa'amal ladhina anapun utayung akeh amanu kang pedo iman sopa alladhin wa amilan pedo ngelakoni sopa alladhin as-soli hati yang biro-biro ngamal bagus yufayu wa fihim mongko bakal muhoni yang alladhina amanu wa amil soli hat ujurahum sopa Allah ujurahum yang biro-biro ganjarane alladhin ayah sawaba a'malihim tegesi ganjarane piro-piro ngamale alladzina aman fa amal ladzina amanu wa amilu sholihati fa yuwafihim ujurahum wa yaziduhum lan napa jenenge wa yaziduhum lan nambahi sopo Allah hum ing aladin dadi disempurnane ganjarane plus tambahan wa yaziduhum lan nambahi paring bonus min fadlihi saking kenugrahane Gusti Allah min fadlihi saking kenugrahane Gusti Allah tambahan niku malah iso luwih gedhe karena Gusti Allah ma ing wa yaziduhum min fadli ma min fadli saking kenugrahane Gusti Allah marupane peparing la ainun kang ora ana mripat iku ro'at tau ningali apa ain wala udhun lan ora ana kuping iku sami'at tau krungu apa udhun wala wala khotoro lan ora ana kumrentek iku mujud ala qalbi basarin ing ngatasé utawa wala khotoro lan ora ana kumrentek iku mujud ala qalbi basarin ing ngatasé atine menungso sesuatu sing ndak pernah terbesit saking agunge wa ammal ladzina stangkafu wastakbaru fa yu'adzibuhum adzaban alima wa ammal ladzi nastankafu wastakbaru fayu'adzibuhum 'adzaban 'alima wa ammal ladzina ana penutai wong akeh istankafu kang padha napa nggih padha gengsi sapa aladzin wastakbaru lan padha gumedhe padha nolak sapa aladzin nyembah Gusti Allah saking ngawula nyembah Gusti Allah nyuwijiaken Gusti Allah iku fayu'adzibuhum mongko bakal fayu'adzibuhum mongko bakal napa jenenge mongko bakal niksa hum ing aladzin hum sapa Allah hum ing aladzin wa ammal ladzina stankafu wastakbaru fayu'adzibuhum adzaban kelawan siksa adzaban kelawan siksa aliman kang napa aliman kang larakaken mukliman tegese kang larakaken wa huwa utawi adzaban alim iku adzabun nar wala yajiduna lan ora padha ora bakal bisa nemu sapa aladzin
lahum manfaat keduene alladzin min dunillahi hale tetep saking saliyane Gusti Allah ayuwirihi tegese saliyane Gusti Allah waliyan ing napa waliyan ing kekasih kekasih yatfa'u kang nolak sapa waliyan hu ing azab hu ing azab pada alimane ku anhum saking alladzin walalan ora bakal nemu nasiron ing wong kang bisa nulungi wong kang nulungi yamnahum kang tegese kang nyegah sapa nasiron hum ing alladzin minhu saking sik adzaban alima minhum saking adzaban alima lanjut Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun mir rabbikum wa anzalna ilaikum nuran mubina. Ya ayyuhan nas, hey manungsa. Qad ja'akum teman-teman teko kum ing sira kabeh. Apa burhanun hujjah to dalil. Hujjatun tegese dalil min rabbikum saking pangeran sira kabeh teko alaikum ing atase sira kabeh wa huwa utawi burhan iku annabiyyu kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa anzalna lan nurunake sapa ingsun ilaikum maring sira kabeh nuron ing nur mubinan kang pertelo bayinan kang pertelo wahua utawi nur iku Al-Qur'an wa Al-Qur'an fa'amal ladhina moko anapun utawi wong hakeh amanu kang padha iman sapa alladhina billahi kelawan Gusti Allah waktu somu lan tetanggenan sapa alladzina bihi kelawan Gusti Allah iku fasayudkhiluhum manjingake bakal manjingake sapa Allah hum ing alladzina fi rahmatin ing dalam rahmati Allah minhu saking Gusti Allah wa fadlin ail jannah rahmat ail jannah fi rahmatin ay al jannah minhu saking Gusti Allah wa fadlin lan kanugrahan ay ru'yatu wajhillah wa fadlin lan kanugrahan ay ru'yati wajhillah wa yahdihim lan nuduhake sapa Allahum ing alladzina ilaihi maring agamani Allah nuduhake siratan ing dalan tarikon tegesi dalan mustaqiman kang jejeg wa huwa utawi sirat iku dinul Islam agamane Islam yastaftunak kulillahu yuftikum fil kalalah yastaftuna padha takon hukum sapa alladzina ka ing sira fil kalalati ing dalam masalai kalalah kul ngucap sapa sira Allahu yuftikum ing pengucap Allahu yuftikum Allahu ta'ala Gusti Allah iku yufti awi fatwa sapa Allah kum ing sira kabeh fil kalalati ing dalam masalah kalalah ini meruhun lamun rusak utawa mati sapa imruhun awa-awaan imruhun iku marfuun den waca rafa bi fi'lin kelawan nganggo fi'il yufassiru kang nafsirihu ing fi'il apa halakun fi'il halak halaku manane halaka mati sapa imruhun mata tegese mati sapa imruhun halaka tegese
halaka tegese mati sapa imruun mata tegese mati sapa imruun laisa lahu waladun laisa ora ana iku lahu tetep kaduwe imruun apa waladun anak ay wala walidun al tegese lan ora ana iku tetep kaduwe walad imruun apa wal sapa walidun wong tuwa wa huwa utawi imruun iku al kalalatu aran kalalah walahu walahu ukhtun fali falahani sumatarak walahu lan iku tetep kaduwe imruun ukhtun utawi dulur wadon min abawaini kang tetep saking bapak ibu au abin utawa bapak ya falaha moko iku tetep kaduwe ukhtun nisfuma utawi separune arto taroka kang ninggal sopo taroka kang ninggal sopo imruun ingma wahwa utawi ah ail aku tegesi dulur lanang kadalika hale koyok mengkunu-mengkunu kadalika hale hale koyok mengkunu-mengkunu ukhtun min abawaini awabin iku yarisu maris sopo ah haing tirka ai jami ama tegesi sekabiani bondo tarok tarokat kang ninggal sopo ukhtun ingma ilam yakun lamun ora onok ikulaha tetap kadwe ukhtun sopo waladun anak fahinggana syai'a moko ora onok suwiji-wijiku maujud lahu kadwe walad au unsa utawa wong wadon utawa sopo sopo unsa wong wadon falaha anak wadon waladun zakarun bandingan ini fahinggana laha waladun zakarun falasya lahu au umsa ay waladun umsa terus mau yari suhan iku ting ukhtun terus falahu wahua mau lho wahua utawi ah iku yari suha marisi sopo ah ing ukhtun ukhtun terus terus falahu moko iku tepkat duwe ah ma utawi bondo arto fadula kang turah apa ma turah annasi biha saking bagiane unsa walau kanat lamun onok sopal ukhtu dulur watun awil aku utawa dulur lanang ono iku min umin saking ibu fafarduhu moko utawi bagian mestini ah iku asudusu seperenem kama koyok keterangan takut dama kang wis dadi dingin apa ma awala surat ing dalam kawitani surat fa'ingka nata itnataini falahumma thuluthani mimma tarok fa'ingka nata mukolamun ono sopa uhtani ail uhtani tegesi dulur luru iku ing iku itnataini watun luru faswaidan ay faswaidan tegesi haliluha liannaha krono saktuhuni ayat iku nazalat ingkan ayat ingkan atasnata ini iku nazalat temurun apa ayat fi jabirin ing dalam mertelake sahabat jabir radhiyallahu anhu wakot mata lan teman-teman mat sedo sopo Jabir an akhawatin ninggal saking piro-piro dulur wadon falahuma moko iku tep kaduwe ukhtani asulutani utawi rong pertelu mimma saking arto taroka kang ninggal ingma sopo al aku
dulur lanang. Wa in kanu lan lamun ana apa ahli waris, sapa ahli waris? Ail warasatu tegese ahli waris iku ikhwatan pira-pira dulur. Rupane rijalan pipik pira-pira dulur lanang, wanisaan lan pira-pira dulur wadon. Ya falidza karimo koiku tetep kadwe wong lanang minhum saking warasah mithlu hazil unsayaini utawi padane bagian wadon luru. Yubayyinu mertelake sapa Allahu Allah lakum maring sira kabeh syara'i'a dinikum ing pira-pira syariate agamani sira kabeh li Allah li anda dilu supaya ento ora kesasar sapa sira kabeh li Allah tadilu tegese ento ora kesasar sapa sira kabeh wallahu utawi Gusti Allah bikulli syai'in kelawan saben swici-wici ku alimun zat kang ngudaneni wa minhu lan iku setengah saking syek al-mirathu utawi warisan. Rawa ngriwatake sapa asy-syaikhani Bukhari Muslim anil Barra'i saking sahabat Barra' annahuma satuhuni annaha satuhuni ayat annaha satuhuni ayat fa in kana ta itsnatain iku akhiru ayatin akhir ayat nazalat kang tumurun apa ayat ay minal faraidi tegese saking pira-pira bagian mesti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Ya ayyuhalladzina hewong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina aufu nuhonono sapa sira kabeh. Asih anak amo sampean manane apa ayat napa? Ayat kalalah mau nggih. Nggih. Ya staffuna kang nggih. Ya wis. Terus aufu nuhonono sapa sira kabeh bil uqudi kelawan pira-pira janji. Ail uhudi tegese pira-pira janji al muakkadati kang den kukuhake allati rupane al uhudi al muakkadah bainakum kang tetep ing dalem antarane sira kabeh wa bainallahi lan ing dalem antarane Allah wan nasilan manungsa. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum uhillat den halalake lakum kadwi siro kabeh apa bahimatul an'ami bahimah kang hiyo iku rojo koyo rupane al ibili unto wal bakori lan sapi wal wanami lan wedus aklan saking arah den pangan badadabhin in dalam sa'wusi den beleh illa ma yujla angin hayawan. Ini kau bahimatul an'am maknanya apa ya? An'am kan raja koyo. Bahimah ini ya raja koyo ya? Raja koyo. Raja koyo ini raja koyo. Bahimatul an'am ini sama tulis bahimah itu makna asli ini kuludhati arba'i kawaim sing sikile papat itu jenengi bahimah. Nah ini an'am ini itu ibil, bakor, konam. Lanjut. Sikile papat itu jenengi bahimah. Makanya dikhususakan bahimah sing bongso an'am. An'am sikil papat sing ga an'am kan ya akeh kucing kan. Nah, cuman biasanya istilah bahimah itu dadi dadi napa dadi makna an'am niku. Lanjut. Yucla kang den wacake alaikum ing atase sira kabeh apa tahrimuhu
ngaromake nima fi hurrimat ing dalam ayat hurrimat hurrimat den haromake alaikum ing atase sira kabeh apa almaitatu batang alayata aikra fal istisna'u fal istisna'u maka utawi istisna iku mungqati'un istisna mungqati wa yajuzulan menang apa ayakuna yen to ana apa istisna iku muttasilan istisna muttasil wa tahrimu utawi ngaramake iku lima krono perkara arodo kang anyar teko poma minal mauti bayane mati tanpa den beleh wanahwihi lan sepadane mati sepadane maut ghaira muhallis saidi hale sakliyane pira-pira wong kang menangake beburon wa antum hale utawi sira kabeh iku hurumun pira-pira wong kang ihram ay muhrimuna tegese pira-pira kang ihram wa nusibalan den waca nasab apa ghairu lafat ghairu alal hali ing atase dadi hal min dhamiri lakum saking dhamir lafat lakum innallaha yahkumu ma yurid innallaha satune Gusti Allah iku yahkumu ngukumi sapa Allah ma ing perkara yuridu kang ngersake sapa Allah ing ma minat tahlili bayane hukum halal wa ghairihi lan liyane tahlil laqtirada ora ana kang ngalang-alangi ku maujud alahi ing atase Allah ora ana sing merlawani merlawani dalam menetapkan hukum terserah Gusti Allah apa nggih hukum apa terserah Gusti Allah makanya Nabi Ibrahim kan beli anake ya terserah Gusti Allah walaupun akhirnya diganti pedus sampai dibeleh tenan kan gak tedas tapi kan wis ngelakoni wis niat beleh tenanan ya terserah Gusti Allah makanya innallah yahkumu ma yurid niki niki keyakinan kita ahlu sunnah wal jamaah wali ane ini mutazilan yang mutazilan itu Gusti Allah wajib menghukumi atau napa jenenge ya kalau hukum fi'lullah niku kudu sesuatu sing maslahat kanggo kawulane nek cara mutazilah wajib-wajibno Gusti Allah makanya kon tunduk tenan karo Gusti Allah ya angel keyakinan non ahli sunnah niku nek makanya angel dadi wali niku nggih ngoten niku mergo tunduk tenanane gak iso keyakinan tok niku gak memungkinkan untuk tunduk sing total makanya cara Said Haddad atau Imam Saroni gak enek wali nek gak ahli sunnah gak enek ceritane tidak ada, mana buktinya? Tidak ada. Bagaimana enak ini harus didetekno ahli sunnah sih keyakinannya. Sampai-sampai bayang nih Gusti Allah wajib berbuat atau menghukumi yang maslahat kanggo kawulane mewajibkan seperti itu malah dia kayak pangeran kan Gusti Allah diwajib inna Allah ya kena awet deka inna Allah ya kum walaupun kita meyakini hukumnya Gusti Allah itu tetap maslahat kanggo kawulane gitu kan tapi aslinya nih Gusti Allah inna Allah ya kumumma kita yakin hukumnya Gusti Allah kalau di kitab Imam Syaikhuddin Ibn Abi Salam Gusti Allah itu hukumnya syariate itu maslahat kanggo kawulane orang enek maslahat kanggo Gusti Allah di maslahate kanggo kawulane imma fid dunya wa imma fil akhirah kadang maslahat itu gak ketok ning dunya maslahate ketoke ning akhirat maslahat itu gak kudu ketok ning dunya tapi gak wajib Gusti Allah membuat hukum sing maslahat soalnya apa? Ini yahkumu mayurid terserah Gusti Allah jadi kudu iso bedane kita tidak meyakini Gusti Allah itu wajib berbuat atau menghukumi harus sesuai maslahate kawulane dak Gusti Allah itu yahkumu mayurid yaf'alu ma yasha yahkumu mayurid terserah Gusti Allah itu kebebasan mutlak tapi kita juga meyakini hukumnya Gusti Allah syariat ini itu mas maslahat gitu enggak? Kutu iso bisa nih ngerti itu ben gak campuran innallah yahkumu ma yurid
nek mewajibkan Gusti Allah melakukan itu koyo ora duwe adab karo pangeran iki. Nanti adab. Wallahu alam bissawab. Allahumma inni as'aluka bi wajhillahi alladhi marakan 'arsyillahi wa qamat bihi awalimullahil 'azim an tusalli 'ala sayyidina Muhammadin bil qadril 'azim wa 'ala ali nabiyyil 'azim bil qadril 'azimati dzatil 'azim fi kulli lamhatin wa nafasin 'adada ma fi 'ilmillahil 'azim salatan daiman amida billahil 'azim ta'ziman li haqqika ya maulana ya muhammad ya dzal khulqil 'azim وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهر وباطن يقظه ومنامة واجعله يا ربي روحا لذاته من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu lan saking Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala al-mu'allif radhiyallahu anhu wa rahimahu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Wa anhu lan saking Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Sayyidina Abu Hurairah su'ila den takoni sapa annabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali utain dindine amal iku afdhalul utama iku afdhalul utama. Kala jawab sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amal afdhal al afdhal iku imanun iman ayyul afdhal iku imanun iman billahi lan Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah yang lebih utama. Liyane niku cawangan sangka niku. Kila den aturaken. Sampeyan maca selawat afdhole gedhe banget. Ya itu cabangane. Sampeyan gak iman ya gak gelem maca selawat. Sampeyan ibadah apa wae kan furuk sangka iman. kila den aturaken. Sumamala nuli opo. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, al jihad. Ai sumal jihadu nuli jihad fisabilillah. Di bawah itu derajatne jihad fisabilillah. Fisabilillah ing dalem ngluhuraken agamane Gusti Allah. Kila den aturaken sumama dza nuli apa. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi hajjum mabrur. Sause jihad baru haji. Hajjun haji mabrurun kang mabrur. Muttafaqun alaih. Al mabrur utawi sampeyan nek optimis haji insyaallah haji. Husnudzon. Al-mabrur. Kadang wong niku yus sing didhawuhne Habib mung wingi. Kabeh karek dhisik jawab panggilan Nabi Ibrahim mboten nggih kan. Dadi nek cara teng kitab keterangane Nabi Ibrahim iku leh manggil ning Jabal Abi Kubais. Jan iki gawe nek gunung iki. Iku jabal bersejarah banget padahal niku. Cara critane ulama Walandi niku biasane Bai'atan Thoreqoh iku ning kono dhisik. Jan iki dadi istanane raja. Bongkar dari istana. Nah, jawab berarti lah biasanya tanda nih uang haji itu biasanya nggak tenang. Husnudzon kepenginnya kuat biasanya nggak tenang itu tanda. Nah, wis putus asa, wis merasa koyok gak mungkin. Ya, wis dilalah. Al-mabrur, makanya telon wong-wong sing gak ceritane wong sing enak sing ceritane piye tukang beca pasane ngoten do haji himaye kuat himaye kuat ora putus asa iku wis alamat al mabrur utawa kang aran mabrur al mabrur utawa maksude mabrur al mabrur utawa maknane al mabrur huwa utawi al mabrur iku alladzi wong layar teoki tukang orang rakoni sapa alladzi sapa sahibu wong kang anduweni aladhi wong si aladhi haji ya haji iku ahwa ya al mabrur kaladhi haji layar dan kang orang lakoni sapa sahibu wong kang anduweni haji atau aladhi sapa sahibu wong kang
fi ing anduweni haji nggih fi ing dalem haji maksiatan ing maksiat. Iku nek kang brur haji wis mesti mabrure. Alladzi la yartakibu sahibu fi maksiat hebat ikang brur bare kata maksiat. Wa anhu lan saking Sayyidina Abu Hurairah. Qala. Jadi haji mabrur niku sing ora maksiat. Macam-macam. Apa cara ulama mendefinisikan haji mabrur niku macam-macam. Sing penting sampeyan haji tak peseni. Ojo ngerokok ning kamar. Iku dadi sebabe haji mardut ning kamar rudut. Ojo sampe ngerokok ning kamar. Engko dadine haji mardut. Ngati-ngati lo ya. Ayo lanjut. Lho soalnya ning kamar ora entuk rokok aja nih. Gak guyonane wong-wong. Hati-hati lho, haji ini mardut. Soalnya yang haji ini hotel, kan kamarnya hotel. Lah, onten tulisannya makai. Wah, no smoking. Terus onten tulisannya dilarang masak. Soalnya wong Indonesia biasanya yang jero kamar masak. Orang go magic ning kono tuku magic. Orang go ono apa niku? Magic sing iso karo kanggo masak sayure niku. Niku wong Indonesia. Jos-jos koyo Indonesia. Lanjut. Wa anhu lan saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala tau sapa sahabat Abu Hurairah sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu halidau sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku haji sapa man falam yarfus nuli ora guneman ala sapa man ora guneman ala sapa man walam yafsuk lan ora fasik sapa man walam yafsuk lan ora fasik sapa man ai ora nglakoni fasik tegese ora nglakoni fasik alfisku niku irtika buka birotin utawa israr ala sawirotin piling-piling ini standar yang penting sarai nggak tahu gak katus ting fakih lah persis fakih itu apa predikat fisku niku nek ngelakon itu so gede utawa apa israr ala kabirot sawirotin itu so cilik terus-terusan gak ditobati nek itu so gede gak usah israr dimujar di ngelakoni niku wis langsung fiskun. Au israrun ala sahiran. Lah termasuk sing dosa gedhe apa? Jadi kira termasuk dosa gedhe cara ulama iku ghibah rasane. Mergane ancamane kan dahsyat. Berarti niku dosa gedhe. Lanjut. Lah padahal ning kono wae ngrumpi niku ya enek ae akeh. Masyaallah nek gak mikir golek mabrur niku ya ngrumpi misuh. Misuh kan jenenge yarfus. Loro haji wis kok sore ya Allah mesti yo emosi mungkin ya yes. Selamatnya kok gak ketularan wis bungsu misuh ngono rasane metu sikil papate bareng ngoten iki sakane santri sampe nek haji sak mengene cara Imam Sakrone sak durunge haji ku kudu didik jiwane sik jiwane dididik sik aja mek semangat haji tok keliru ya semangat haji apik. Haji sing istimewa itu sing mabrur itu haji asal haji. Lanjut. Raja'a mongko bali sapa man kayauma waladathu kaya dinane nglahiraken ingman sapa ummuhu ibune man. Wa anhu lan saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Muttafaqun alaih. Wacanen muttafaqun alaih. Durung enak sampean. Wonten. Ya wis cetane beda dhewe ya men. Cetane ning jaman. Kirangan. Lha tulisan yo. Boten wonten. Mulo kok iso. Lanjut. Wa anhu lan saking sahabat Abu Hurairah anna Rasulullah taman saduni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
iku kola dawuh sapa Kanjeng Nabi al umrah tu utawi umroh ilal umrati maring umroh kang weneh iku kafaratun kang lebur lima maring dosa bainahuma kang tetep ing dalem antarane umrota ini wal hajju utawi haji al mabruru kang den trimo iku laisa ora ono iku lahu kedue haji mabrur opo jazaun piwales ilal jannata angin swarga. Ai hadza hadis muttafaqun alaih. Wa an Aisyata saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Radhiyallahu anha. Qalat da'u sapa Sayyidah Aisyah, qultu matur sapa ingsun, ya Rasulullah tu Rasulullah. Naro nekodaken sapa ingsun al jihad ing jihad afdal afdalal amali kang luih bagus. Mafal kedua. Afdalal amali ingkang luih bagus-baguse amal. Afala nujahidu onoto oleh jihad sapa ingsun. Faqala nuli jawab sapa Kanjeng Nabi, la ora. Sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan tulisane la ngoten. Nggih. Terus lakin afdhalul jihadi tetapi ne utawi le utama-utamane jihad iku hajjun haji mabrurun kang den trimo. Iki binisbati linisa maksude, Pak. Afdhalul jihad binisbati linisa. Hajun mabrur ora kok lanang. Onten sing macane ngeten luwih penak. Dudu lakin tapi lakunna. Lakunna iku tetep peduwene sira kabeh, sira wadon. Lakunna iku tetep peduwene. Lahu lahuma, laka lakuma, lakun, laki lakuma, lakunna. Lakunna afdhalul jihati utawi. Lakunna iku tetep afdhalul jihati utawi. Hajun rupane ngoten. Cenak murote luwih gampang, luwih langsung. Lanjut. Radhiyallahu anha. Sallallahu alaihi wasallam. Radhiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam. Ape umroh niku Ramadan. Soale tak dilu hajatan mai, padha karo haji karo bareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nek teng riwayat yo kados teng Ihya niku ka hajatin mai. Kaya haji bareng aku. Umroh Ramadan. Muttafaqun alaih. Tapi travel-travel biasanya yo pinter luwih larang Ramadan. Muttafaqun alaih, ya kebutuhane mungkin luwih gede. Lanjut. Sallallahu alaihi wasallam. Inna fa'allallahi teman satu niman berakni kusti Allah ala ibadi iman tasih bila-bila baulani Allah fil haji ing dalam haji iku adroka inemu opo namu iku adroka namu opo fari bertallah abi imbal bagim sun sayfon kamis tuwa kabiron kambanat tuwane. Syekhon ojo kang hale. Nek sawise makrifat iku dadi hal hale. Syekhon hale kang tuwa babirun kang bangetuane. Layas susu kang ora tetep opo abi sapa abi alat berarti ingat asih kumpakan apa kucu ono to kena
ingsun utawa nonton teng haji sapa ingsun anggo saking dadi gantine abdi anggo saking dadi gantine abdi kala dawuh sapa Kanjeng Nabi naham yo ayat hadis iku mutawaffaq alaihi sing haji haji badal lanjut radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam lelungan ngaten mawon. Lelungan. Terus kala dawuh sapa Kanjeng Nabi hujan. Niki lho teng fikih kan enek layat anu takrife mukim iku. Te takrike mukim mustautin. Disebut mustautin iku sing layat anu syitaan wala saifan illa li hajatin kan. Terus hujja haji yusiro an abika saking dadi kandine bapak siro anabika saking dadi Dudu den haji akan. Nek den haji akan kan hujja anni. Aku dikajekne sebagai gantiku. Nek iki bi hujja den jak kaji sapa ingsun. Dadi bak dudu ain nek hujjaan berarti dikajekne. Nek iki dijak kaji. Hujja padha karo haja sapa sapa abi bi sertane ingsun kan ngoten. Hujja den apa mau? Denjak kaji sapa bi ingsun. Terus di hajati wa tadi dalam haji warga wa alim tahu ingsun ibu ibu nusan isina umur pitung tahun rohi hati sapa al-muali wa alim ni abbas hati sapa ibn abbas radiyallahu anhu radiyallahu anhu sallallahu alaihi wa sallam Rokban ing untan biroha ing dalam tanah roha. Wakola nuli dawu sapa Kanjeng Nabi minal kaumi. Man. Manil kaumi. Man iku sapa al kaumu utawi kaum. Kalu ngucap sapa kaum. Kalu ngucap sapa kaum. Iku al muslimuna aynahu utawi kita iku al muslimun. Kalu matur sopo rokban maniku sopo anta utawi panjenengan. Ya Allah. Kala tau sopo kanjenan bikiku Rasulullah ayana sallallahu alaihi wa sallam. Ini pertemuan indah. Pertama kali ketemu Kanjeng Nabi. Dewi Islam tapi belum ketemu. Ketemunya malah nyata nih. Man anta kala Rasulullah. Iki bimujar rodil likok ngeten iki statusnya meningkat langsung jadi sahabat, paham gak? Saat durungnya kan durung roh berarti durung sahabat cik tabiin pengikuti para sahabat sing Islamnya kan paling sahabat nih kan dengan bimujar rodil likok derajatnya mundak sak pol-pole wis ora bakal dituruti wali-wali ayo sampean bayang nih bimujar rodil likok iku dengan sekali ketemu dipandang Kanjeng Nabi iku nadzar sangko Kanjeng Nabi niku iso ngangkat derajate wong sak dhuwur-dhuwure. Niki sing ora iso ditututi sing wong-wong sing menangi zamane Kanjeng Nabi nggih niku. Walaupun wong sak niki mungkin cara kramate aulia iso yakzotan tapi tetep mboten padha.
tetap boten bodoh derajati. Sahabat tetap sahabat. Paham ya? Niki sing. Makane awake dhewe nek ngangkat sahabat kudu sakpol-pole. Niki hari Asyura. Hari Asyura niku apa? Termasuk sing jadi korban niku kadang para sahabat dipisui. Kanggone wong sing non ahli sunnah niku. Atas nama mahabbah ahli bait tapi campur misui. Dadi al-i'tibar niku dudu dia memandang karena wong wuto pun tetap sahabat walaupun ora memandang karena dipandang. Amin. Memandang itu derajat lagi istilah lagi. Tapi sing penting mangane napa jenenge? Khairul bariyah nadhrah ilaiya. Yen dipandang. Ning Quran tidak dawane walakin kulung dzurna. Ungdzurna ya Rasulullah, ungdzurna. Man anta? Qala Rasulullah. Orang tahu ketemu. Lanjut. Radhiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wa sallam. Iku haji dan kanjeng Nabi ala rohli ingatase tunggangan ingatase unta tunggangan wa kana slamono opo rohli iku zamila tabu unta tunggangan kanjeng Nabi zamila tabu unta tunggangan kanjeng Nabi wa ihati sabwal bukhori. Amin tak pesan ni ya, amin tulis ya. Sampeyan awake haji. Sampeyan awake haji. Sowan-sowano kiai-kiai ben diparingi arahan-arahan. Guru-gurune terutama saya habae apa. Nanti biar sampeyan punya arahan apa yang harus dilakukan. Adab-adab. Terus malih nek sampeyan santri, nek iso sadurunge haji niku wajanen ihya bab haji. Benruh toto adabi, toto adabi. Orang mek hukume fikih tok, tapi sak toto adabi, toto adabi. Soalnya ni ya itu diterang ni macam-macam. Cara memandang wong apa, wong memandang Ka'bah itu masih adabi. Kan memandang besok neng swargo yang ini ki wong dah memandang ru'yatullah. Neng dunia ru'yatu baitullah. Engko ning swarga mata mukminan diparingi napa ruk ya Allah. Dadi bayangne ngoten niku. Dan seterusnya. Kathah banget lah pokoknya. Terus malih kula riyen pas nganu nggih ngoten didhawuhi Habib, ya Habib Nirboyo, Allah yarham. Al-Fatihah. Dawuhi Habib, ya Habib sangko Mbak Yanwar. Nek enek masalah soalnya ning Mekah itu iso gampang kena masalah nek kemlelet. Jadi mboten kudu kemlelet. Kadang metu rasa apa titik ngoten dielekne pangeran. Metu wis gampang bangsane ngoten ngren. Nek ning kono nemen kok gak dielekne pangeran malah bahaya iku. Kayak di los ning pangeran. Sak karep-karep. Nek wong apik ngantuk titik niku bisa dielekne pangeran. Nek masalah niku siji sampean tulis istighfar. Istighfar. Istighfar sih, mamane bingung dalan dan seterusnya. Istighfar siji. Sing nomor loro Fatihah Kanjeng Nabi. Terus Fatihah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Niku kloriyen didhawuhi Yai Habib ngoten niku. Akhirnya nggih entuk langsung sama Mbak Yanwar. Ya Habib bercerita. Aku dhisik yo ngono haji didhawuhi ngono iku. Akhire ning kono dilelah gak bingung. Dilelah gak bingung kan masjid niku lawange mbuh pira saking akeh. Mubeng lawange mirip-mirip padha. Nek gak
nganu iso bingung wong niku. Jenenge wong tuwa tuwek ngoten niku. Lah beliau niku gak bingung. Cuman terus cerita piye, Mbak? Lah kulo akhire lho gampang ini kok titenane, pokoke ini komputerne gampang titenane. Kok wong do bingung lha apa ya wong gampang ngene. Lah ndek sempat terbesit ngoten tak. Bar niku langsung bingung. Gak teko-teko goleki lawange sing menuju hotel iku gak teko-teko. Langsung bingung. Jadi mek mikir ngoten. Gampang ini kok wong do bingung lha apa to. Kurang kowe ngoten. Cerita piye, Mbak? Ya karena wong apik, wong apik niku hanya seperti mawon delekne pangeran. Akhirnya beliau terus kelingan niku. Ijazah niku terus diwaos, akhirnya nggih langsung padang. Makane dene kono sampai misuh kok gak dielekne pangeran, wis gawat iku wis. Misuh kanca meneh gak dielekne pangeran. Lho berarti kenemenan wis jelas harame nek iku malah kan. Ning kono iku landhep. Anasin radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajja ala rahlin wa kanat zamilatahu. Rawal Bukhari. Timutin buat saya itu. Cekal ni. Jadi istighfar terus nopo Fatihan. Kalau nggih nate, tapi duduk kulo. Kulo nggih nate, tapi kata ceritane. Kata ceritane cerita elek aku dhewe kok. Niki sing kanca. Wong tuwek, masyaallah wong tuwek. Hajine gak nganggo KPIH. Jadi haji apa istilahnya yang ngarani haji mandiri. Mandiri wis apa-apane sendiri lah, ora ana sing anu. Kulo kan nggih mandiri waktu niku. Terus sa'i, tawaf niku agek entuk durung rampung, durung pitung puteran, dilalah waya salat. Kan kudu jeda berarti. Jeda salat sik, diterusne sakwise. Tawaf kan gak kudu mualah, kaya wudu. Mualah niku sunnah gak wajib nek cara madzhab kita. Jadi leren sik mamane engko terusne putaran berikutnya gak apa-apa salat. Lan dilalah salat kan wis toto-toto barisan nggih kan. Akhire niku ilang bojone. Wong wis sepuh bojone wedok. Ya mesti ae bojone wedok. Bojone ilang. Sing bapaknya bingung denger-denger dadi sa'i niku koyo wis gak semangat. Bertawaf kan sa'i, gak semangat. Terus sok air rampung denger-denger ning Marwah. Dadi denger-denger ning gunung ini kok. Ning watu-watu lah. Bingung. Terus kanca kula iki lho ilang bojone. Bingung. Wong ben kula pek terus kelingan ijazah niku. Nyantai gaya ini gaya ngoten iki. Gak apa-apa. Wong nggih ngrem-ngrem kan ya petugas kan pirang-pirang. Kok mesti digoleki petugas. Petugas Indonesia kan seragam-seragam pirang-pirang. Kan wajah itu kan ketok pengen dari sangi kan. Walaupun wis tuwa ya bahaya bang wis tuwa. Akhire kula kan maca niku. Is istighfar, Fatihan, insyaallah saya mulih. Kan bareng kula sak grup. Grup napa jenenge grup bonek grup rantai KPIH niku. Akhire terus es balik ning hotel dilalah terus bojone niku diterne petugas Indonesia niku dilalah mbok bingung terus konangan petugas dilalah lho ilang sing gak konangan ya enak lho ya mesti yen dilalah konangan terus ndang dibalekne terus ketemu berarti cara karek nerus nih karek sing onten sing ngalahi ngancani terus nih nutuk nih ibadah ini kan tawafnya durung tutup berarti ini kan terus gue jesai lah niku lu saya itu niku mau jarap saya itu jadi istighfar terus fatihan niku lu niku ralat suwi terus teko ya bingung mesti bingung kelangan bojo wong tua bisa gitu kan nek wong nom mungkin cek iso takok cek iso gampang lah cek iso lincah niku wong tua ya. Lho onten sing ilang aja dikira ngoten niku terus ala ngono tok. Lho niku tetep barokah ndonga lho ya. Lho onten sing ilang ketemu-ketemu niku malah wis rampung hajinan. Ibadah wis rampung kabeh ya. Ya gak sida haji kan berarti gagal. Jangan bayangne. Dadi linglung. Linglung set. Konangan-konangan wis rampungan haji wis dhewe rampung kabeh wis bali ning hotel. Wis bar ko Arafah, go Mina wis rampung kabeh pokoke bali-bali let pirang dino. Konge konangan. Terus tak ilmu biyen ning ndi? Bingung, selinglung.
Masya Allah. Berarti gagal haji nih kan? Oh, makanya ini ngono ya kudu hati-hati. Istighfari sing akeh. Ini makanya galak roh Tuhan. Ini Madinah ayam tentrem damai. Allah mabalighna. Lanjut. Radhiyallahu anhu. Asap ini maksudnya sahabat nih, terus ilma wasimi ing dalam musimnya haji masalah mungkin temukan apa kalian laisa alaikum laisa warahmatullahi wabarakatuh alaikum minata sesiro kabe koko junahun duso anda tetapu ingin tonyuk beri soko siro fadlan ing kanugrahan mirotikum saking pengirani siro kabe ilma wasimi haji ing dalam kumulayo haji utawa jadi merasa haji kan ibadah. Mun nek karo dagang mana kok campur urusan dunia ngoten lho sahabat niku. Merasa mana kok gak pate ikhlas. Tapi malah turun ayat gak popo. Hajimu tetap ibadah, dagangmu bati. Enak kan? Nah. Laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Teman tulis ya, termasuk nek pengen iso haji niku nek cara Mbah Makhrus moco dalail setiap nama-nama ambiya karo malaikat tambahono sayyidina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala sayyidina sayyidina pokoke tambahono sayyidina kabeh sayyidina Nuh tapi hakil ismi ladzi waduk tahu fi jabhati sayyidina Jibril dan Allahummarham sayyidina pokoke kabeh sayyidina nama-nama wong soleh, nabi-nabi, terus napa? Para malaikat. Iku fadilah engko insyaallah ditakdirno iso haji. Terus malah nek cara Mbah Makhrus meneh belajar manasik haji. Belajar manasik haji ku insyaallah engko iso haji. Barokahi belajar manasik haji, insyaallah engko digampangne iso haji. Niku kula nek sing belajar manasik niku krungu sangka Yai Khalik Allah yarham lan boyo. Nek sing maca dalail kanggo Sayyidina niku sangka krungu sangka bapak sangka Mbah Makhrus. Bapak kula kan lir boyo, alumni lir boyo. Jadi maca napa? Maca dalail ditambahi kabeh pokoke tambahono Sayyidina. Walaupun ning kono tulisane gak enak tambahono dhewe macane tambahono. Kan hanya sebagian tok sing enak Sayyidina niki kan cara asline. Tapi lih maca tambahono kabeh wis. Tambahono kabeh. Allahumma balligh, Allahumma yassir. Rawahu al-Bukhari wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad bil lisanil jami' fil hadratil wasi'a salatan tumiddu bi jismi min jismihi wa qalbi min qalbihi wa ruhi min ruhihi wa sirri min sirrihi wa ilmi min ilmihi وعمل من عمله وخلق من خلقه ونية من نيته ووجهة من وجهته وقصد من قصده وتعود بركاته علي وعلى أولادي وعلى أهلي وعلى أصحابي وعلى أهل عصري حق النور ايوه بقى تبقى جبا Wa hadza qawlu al-Qur'an al-Karim. Ta'ala ya'ti sidda musliman bi sallallahu
sallallahu alaihi wasallam. Min dzalika jaddi saking mengkono-kono cepet. Awa ini kan kami. Awa ini kan cacat. Dari akhir bersat yang berhenti pelajaran Amalian kampung sohamar ngomong ingetan langking bingung nabamiatan kampung soh Gusti Kanjeng Nabi fi bariani krimani dunia ginawe mertelahake rogani dunia wahaki kodiharan haki kami dunia wakil nahara teman sedunia dunia itu lantas tahiku orang lahaki apa adunia hadat langka riba ikhilah perhutan hadat langka riba hadat langka riba ikhilah perhutan walau akhir sholat lupu walau akhir sholat lupu asyadita maka waktu hasudah kan dari akhir kira-kira waktu berhubungan kan dari akhir benar-benar fayat takil nuli pindah sinten Gusti Kanjeng Nabi ikut dia itu jadi saking mas alai jadi al-maksu saktikan bisa jadi ikhrok ila kodiyate mare masalah bihniyate kang bangsa hati ilmiyate kang bangsa ilmu wakil karena teman-teman Allah sudah sisi kami nabi sallallahu alaihi wa sallam iku ya selamalu gunake sinten Gusti Kanjeng Nabi awasan ila ikhtiro-khtiro kata atak lini atakan bursa diulang alun dinata kanggo ngakake kita berdinakake kodi almungkinah kang mungkin alun dinami kang mungkin kita berdinakake kodi krono gampangake mahal kake kodi watas biriha lak berbatangin hakikat wadhanika utawi kuno mengkono yastakwa lila iku birosmi suratiha kelawan gambar bentuke hakikat wa ikrofi syakriha lak mertelahake wali proses yang dihalang pertelah hati bentuk ehatimah amamah lulus yang diindahkan sehokan dengan bapakkanan maupun teman-teman Allah sindan Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ibu yang tahap dasu gunungan sindan Gusti Kanjeng Nabi yaman indah suci dia anil amani sakit pengangkatan kebole-bole waktu lihi lan dawane aman wakat roti hilang ake aman wa ilang insan lan penuh sesungguhnya manusia ibu yang tadi mandek atau mati sopa insan min hadirah hayat isan iki kilang beren wa amal luhuku tadi angan-angan insan ikulah tazalu orang iman ikulah tazalu orang iman opo amalu warok batuhu utawi piro-piro demenangnya iksan utawi piro-piro demenangnya iksan ikulah jabani koyo piro-piro bantun walakin al-mauta angin tetapi nekati iku muhiddan kang liputi bihi kelawan insan min haithu la yadri saking endi-endi ora ngerti sapa insan fala yashmuru mongko ora ngerasa sapa insan
Ila bapak masalah angin teman-teman tumur sinten ila bapak masalah angin teman-teman tumur apa mau apa mau bikinlah insan bapak tokan nuli mege apa mau alaihi ingatasi insan amalahu ing pangangan dawari wahab sada lan rusak apa mau ahwalahu ing piro-piro tingkai insan wahab bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi wasallam kita berhadir hakikat ing dalem gambarake ikilah hakikat ing dalem gambarake ikilah hakikat rasman ing tulisan utawa garis alam abdi ing atas bumi liusokiroha terus yang tau gambarake sinten Gusti Kanjeng Nabi hadir hakikat karena yang menggambarkan sinten Gusti Kanjeng Nabi hadir hakikat lirikan di nama piro-piro bukan demingani mari piro-piro bukan kau demingani kama kaya terang kama kaya terang jaha kama itu apa-apa fil hadisi ing dalam hadis An Abdillah bin Umar saking Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Rawahu riwayatake Abi Sofwan Abu Bakar Imam Bukhari. Hadatsana jaritane iki to. Sapa Saudrawatul Fadli, Saudrawah bin Fadl. Akhbarana awe kabar iki to. Sapa Yahya An Sufyan saking Sufyan kala ucap sapa Sufyan hadasani nyeritani ing ingsun sapa abdi bapa ingsun anung dhewe saking kumpir an Rabi saking Rabi an Rabi ibni Khosim saking Rabi bin Khosim nika terus an Abdillah An Abdillahi saking Sayyidina Abdillah radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Qala tahu sinten Sayyidina Abdillah. Khotta garis sinten Amar bin Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khotta garis murabba'an kang persegi papat. Wa khotta lan garis dan Gusti Kanjeng Nabi khotta kelawan garis kilo pasti ing dalam tengah kau ijan kali kan itu min busa ke khotta merobba wa khotta lan garis sinten Gusti Kanjeng Nabi khotta kelawan kira-kira garis khotta kelawan kira-kira siwaran kira-kira kecilik ilah dada nabi marik ikilah hak firwasti enggara tengah minjani bayi sangke arah kira tengene Gusti Kanjeng Nabi kok Kanjeng Nabi ya mesti Mijani bayi saking arah kiwa tengah ikhwan arah dikan, filwasati kan kalau tengah filwasati filwasati ing dalam tengah wakala wakala dawa sinten Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hada utami iki perkara atau gadis hada utami iki perkara atau gadis iku api samun rusa garis indi terus
sing tengah lho. Sing fil wasat. Terus ada orang iki ki awan di fil wasat iku ala sawun manusa. Wa hada lan rawi iki iki garis murabba iku ajal insan. Muhidun kang ngliputi bihi lawan ajal. Bihi lawan insan. Muhyiddin yang mengikuti Allah jalur lima bangsa. Allah Taala utawa teman-teman meliputi Allah jalur lima bangsa. Wahana tadi lalu kami ikhlas garis dua dihanda. Iku koriju amal lihi. Iku amaluhu wahadha utai ikhlas garis aladhi rupanai garis wakang utai aladhi iku khorijun kang metu iku amaluhu pengangen-angen dawane urip insan. Terus wahadha utai ikhlas garis aladhi rupanai hadha wahadha iku khorijun kang metu aladhi rupani garis wakang utawi aladhi ku khori ngono ya kena ya aladhi iku khori kang teru iku amalahu angen-angen uripe insan angen-angen dawa dawa dawane uripe insan iku amalahu angen-angen dawa uripe insan wadhi lah utawi iku kemarin ningriat kan wis ya. Ningriat salihin. Lanjut. Wa hadhihi qutatu tawi kinan piro-piro garis. Asli boro piro-piro kancil. Iku al-aradu piro-piro kanca dunya. Fa in ahtahu mongko lamun rubut. Sapa insan kok sapa ingsa fa'in akhwa'an lukamu rupat ingsa apa harga iki-iki poca boyo in hasyamah apa menangi ingsa apa harga iki-iki poca boyo kakune nahasyahu sama nenek alif ya nahasyahu nahasyahu lukamu nangi ingsa apa harga iki-iki poca boyo kakune nahasyahu nyokot terus wa in akhbahu lalamun lukun ikhisan apa hadha iki-iki pojoknya nahasyahu nukonani ikhisan apa hadha iki-iki pojoknya kakunan sedikit termasuk metode ini Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menancapkan sebuah makna itu dengan digambar. Cuma yang gambar gak nih papan tulis ning tanah. Wa in akhta'u hadza nahsyahu hadza. Gambar ning riyadus salihin sampean bukaan sing gambar segi empat. Untuk menancapkan fenomena uang niku lumrah uang niku mesti bayangane suwi uripe. Kepengin suwi uripe, bayangane cek suwi uripe. Padahal enek batas kematian sing ndak dia sadari kapan datangnya. Terus dalam masa hidupnya mesti enek masalah silih berganti. Itu fenomena menungso, fenomena hidupnya manusia mesti seperti itu. Mesti bayangane cek suwi uripe. Mesti tidak sesuai bayangane karena mesti diputus oleh ajal sing wis menanti. Sing tidak dia sadari. Terus dalam saat hidupnya mesti enek ponco boyo wonten problematika kehidupan sing silih berganti. Kadang masalah duit nggo ganti masalah loro. Gak duit gak loro, masalah bojo. Gak duit gak bojo malah masalah anak. Gak ngono masalah bondo, gak ngono masalah tonggo, gak ngono online mam, nggih kan. Gak ngono judes-judes dhewe.
Ya mesti ngoten niku, niku urip ning dunya. Ada mawon lah. Banyak cara untuk bermasalah. Tapi bayangan yang mesti ijek suwi uripe. Lah makane ini ngilek nih, ngati-ngati. Oh. Ya Allah, wa'id akhtau hadha. Cuman gambar ning ngoten niku nek digambarkan dadi enak gitu kan. Kotaan iki ajal, garis tengah iki menungso. Sing 12 melewati batas kotaan segi 4 iki jenenge amal. Kepenginane urip suwi. Garis-garis kanan kiri iki afat hidup, mesti enek masalah dalam kehidupan gonta-ganti. Silih berganti. Nah, niku gambaran fenomena hidupe menungso. Artine nopo? Artine sampe nek dadi guru ojo gengsi, ojo emoh nyekel pulpen, nyekel napa? Kapur, nyekel spidol. Gambar ini nancepne sebuah makna sing perlu dicancepke ning murite. Iku manhaj nabawi ngoten niku. Ojo terus mek di meneng tok di mana tok. Yo piye carane apa digawe bagan mbok piye kan luwih nancep ning ati, nggih kan? Dibanding hanya sekedar ngrungokne tok. Niki termasuk metode nabawi. Wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana a'tarafna bi annana sarafna wa annana asrafna 'ala ladha fa tub 'alaina tawbatan sil. Maghfir li walidina. Alhamdulillahi